Fama ing opo takulu ngucap sira bika buli Jawa isi salatini ing dalem nrimo pemberiane sultan. Fi hadza zaman ing dalem iki zaman. Beda kok ngeten iki permasalahane dari awal kita diperintahno kali Allah Ta'ala, bahkan perintah Allah Ta'ala untuk orang awal dan orang akhir hanya satu. Walaqad awhayna alladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anit taqullah. Untuk takwa ngelakoni perintah ngedoi cegah. Kanjeng Nabi ditekoki tentang masalah takwa, jawab Kanjeng Nabi sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Jabir dari Atiyah, la yablughul abdu ayyakuna muttaqiyan hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaron mimma bihi ba'sun. Orang itu tidak akan pernah mencapai derajatnya takwa sebelum meninggalkan perkara yang tidak membahayakan, tapi karena khawatir terjadinya perkara yang bahaya. Perkara yang membahayakan yang menjadi alat bahaya yaitu diringkas ini ada 5. Perkara 5 niku tidak membahayakan, bahkan bisa memanfaati, bisa meningkatkan derajat. Akan tetapi 5 ini merupakan jalani maksiat. Mulai kongkon jaga 5 niku. Apa 5 itu? Pertama, kita harus menjaga penglihatan. Penglihatan, ini sampai Gusti Allah dawuh qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadzu furujahum dzalika azka lahum wallahu alimun wallahu bima ta'maluna khabir. Hari ayat niku sangat jelas dengan qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Katakan kepada orang mukmin yang bisa mengendalikan penglihatannya. Orang yang mengendalikan penglihatannya dzalika azka lahum. Itu adalah akan meningkatkan amal kita, akan membersihkan hati kita. Berarti di sini ada warning qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ada perintah, ada larangan dari Allah. Jangan sekali-kali engkau membebaskan penglihatan. Membebaskan penglihatan, menflorkan penglihatan. Berarti harus mengendalikan. Kalau kita tidak mau, tadi sudah dikatakan seperti iblis. Terus nomor 2 dikai hikmah, sopo-sopo wong sing mau mengendalikan ini akan azkalahum, akan meningkatkan amal, akan meningkatkan ibadah, akan membersihkan hati. Ini berarti penghambat kita melaksanakan ibadah karena meripat. Lu kok krono meripat? Sebenarnya krono ati, tapi ati niku krono setelahnya ati seneng. Senengnya ati untuk maksiat, mergone orang itu tidak akan pernah maksiat kecuali dia seneng. Ora enek wong maksiat itu karena gak seneng, gak enek. Seneng itu karena tahu karena melihat. Bahkan melihat itu bisa mengganggu waktu kita ibadah pun gak akan bisa merasakan lazat dan nikmat. Niku siji. Nomor 3 niku nomor 3 niku hikmah. Nomor 3 kalau Gusti Allah dikai perhatian, kai peringatan, ngerti yo. Wallahu bima ta'maluna khabir. Apa yang kau lakukan semuanya termasuk ya'lamu khainatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Matamu khianat, kelihatannya gak melihat tapi sebenarnya kau melihat. Ini Allah akan minta pertanggung jawaban. Ini kalau kita mau angen-angen ayat niku tok. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadzu furujahum dzalika azka lahum innallaha khabirum bima yasnaun. Innallaha khabirum bima yasnaun. Kedua yang harus dijaga yaitu pendengaran. Ya niku alat untuk mengetahui termasuk pendengaran.
Ketiga, kita harus menjaga lesan. Lesan niku Masya Allah perkara kecil kayak tulangi, tapi pengaruhnya luar biasa. Bagaimana tidak, wong kafir dosane sak pirang-pirang, tukang mateni wong, tukang zina bertahun-tahun. Hanya lesan mengucapkan kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, ini sudah bisa melebur semuanya kesalahan. Dengan jaminan ayat kul iyan tahu yufar lahum ma qad salam. Katakan Muhammad, iyan tahu apabila orang kafir itu berhenti, berarti tobat, yufar lahum ma qad salam. Semua dosa yang keliwat akan menjadi diampuni. Tidak hanya diampuni, akan tetapi akan dirubah menjadi kebaikan. Illa man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yubaddilullah. Ini. Illa man taba wa amana wa amila amalan shalihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Ora kur ilang tok kejelekane, dirubah menjadi kebaikan. Gur mengucapno kalimat syahadat. Tapi sebaliknya, sudah sangsara ibadah bertahun-tahun, haji berkali-kali, kali berantas, kali legi, kali makan berkali-kali. Wis salat terus puasa terus. Hanya lesannya mengucapkan kekufuran sedikit saja, dilebur semuanya kebaikannya. Wa may yartadid an dini fayamut fahuwa kafir fa ulaika habitat a'malun fid dunya wal akhirah. Wong mati dalam keadaan murtad wis salah tau aku. Habitat a'malun fid dunya wal akhirah, semuanya amalnya zong lebur kabeh, baik urusan dunia dan akhirat. Lho niki lho gara-gara kur lesan sing ora enek tulangi. Oh, ditmu perkara titik ini ternyata pengaruhnya luar biasa. Nih, menentukan sekali. Makanya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu mengatakan, Abu Sa'id Al-Khudri mengatakan, inna ibn Adam idza asbaha bakaratil adha kullaha ila lisan. Inna ibn Adam idza asbaha bakaratil adha ila lisan. Ibnu Adam itu ketika sudah masuk waktu subuh, maka semuanya anggotanya pagi-pagian isu-isu andang-dang bilang kepada lesan. Wa qulna lakum nunsiduka mengatakan, aku pesan kepada kamu antastaqim, jujurlah. Fa innaka idza istaqamna bi wajasta iwajajna. Kalau kamu jujur, aku jujur. Kalau kamu bengkong sedikit, lesan bengkong, semuanya anggotanya bengkong. Artinya ucapan lesan akan berpengaruh pada semuanya anggota, baik itu akan mendapatkan hidayah atau akan terjadi kemaksiatan. Hal ini diperkuat dengan Malik bin Dinar mengatakan, idza ra'aita qasawatan fi qalbik wa wahnan fi badanik wa khirmanan fi rizqik fa'lam annaka qad takallamta bima la ya'nik. Lek panjenengan krasa atine atos diye tuturi angel, dijak ibadah angel, badani kok lemes, dijak salat yo lemes, jak jamaah rasa-rasen. Wa khirmanan fi rizqika, rezekine niku seret. Ya wis duwe toko, ya wis duwe dagangan penak didep pisan, diperbaiki, dipun permak, didep mulai isu nganti sore mangga ora nek sing mampir ae. Nah niki khirman rezekine terhalang, seret. Fa'lam, ketahuilah, annaka qatakalam tapi malayak nih. Mungkin kamu baru bicara hal yang tidak ada manfaatnya. Niku akhire malah jadi khirmanan fi rizki. Lho niku lho. Niku lesan telu. Nomor 4 ati, nomor 5 weteng. Nomor 4 ati, nomor 5 weteng. Wis. Ini di dalam, kalau kita lihat
Ini berarti selain hati ini ono papat. Kalau kita ingin untuk melakukan taat kepada Allah, di dalam anggota lahir harus bisa menjaga 4 hal tadi. Peninggal, pengucap, pengrungu. Nah, di peninggal, moto peninggal, terus lesan, terus weteng dan pengrungu. Ini kudu dijogo. Dalam hati harus menjaga 3 hal yang menjadi punjernya sifat hati kabeh. Siji hasud, nomor 2 riya, nomor 3 ujub. Kapan-kapan hati ini panjenengan seenek hasuti, jangan berharap ibadah panjenengan selamat dengan niatin salihah. Ngaji panjenengan selamat dengan niatin salihah. Enggak akan pernah bisa selama dalam hati enek hasud. Kalau panjenengan bisa selamat saka 3 niku, hasud, riya dan ujub, akan bisa menghilangkan sifat-sifat yang lain dengan mudah. Sing kabeh niku jumlah total ono 99. Tapi kalau panjenengan gak iso ngilangi 3 niku, jangan harap bisa selamat untuk sifat-sifat yang lain. Gampang tau Sam, ringkes. Dalam lahirnya dono papat, jogon papat, lesan, peninggal, weteng, pengrungu. Dalam hati jagalah 3. Hasud, riya istasano, gawe-gawe pencitraan. Ben dilem wong. Nomor 3 ujub. Ini insyaallah kalau ini sudah lolos, lainnya akan bisa. Tapi kalau panjenengan tidak bisa lolos 3 ini, jangan harap lainnya itu bisa. Karena semuanya itu punjere saka 3 niku. Wong karena riya, karena hasud, ya akhirnya ngrasani. Wong riya ngrasani kok mergo hasud. Kalau enggak hasud enggak akan ngrasani. Wong ngrasani wong krana riya, kepingin awake pamer ketok kaapiane. Lho goro ya krana pamer. Ya niku juga niku. Lek ora pamer ra mungkin goro. Tasono gawe-gawe model-model ya krana riya. Wis, angkuh gak gelem nglakoni apa-apa, gak gelem tunduk, gak gelem tawaduk karena apa? Dirinya merasa lebih baik. Lan ilang ngono 3 niku. Wis. Kemudian weteng. Lah weteng niki kan jaga 3 perkara. Pengenane pun diterangno dawa. Apa 3 perkara itu? 1 haram, 2 syubhat, ketiga makan yang melebihi kebutuhan. Fudurul halal nggih, melebihi kebutuhan. Barang halal tapi berlebihan. Pun niku mawon. Nah, kemarin sudah disebutkan tentang masalah bahaya daripada haram. Makan barang haram. Kita tahu. Dengan aku anak 10 ngenani. Tapi secara garis besar Allah Ta'ala Kanjeng Nabi dawuh innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyibah. Saking bagusnya Gusti Allah, saking bersihnya Gusti Allah dawuh la yamassuhu illal mutahharun. Megang kitabe Gusti Allah tak lho ora oleh nek ora suci. Wong sing kadas itu halal to. Wong kadas kok yen halal gak apa-apa. Tapi kono bersih Gusti Allah kadas iku nyekel kitabe tak ora oleh. Lu saking bersih Gusti Allah. Apa maneh perlumuran perkara haram. Orang yang junub niku lho, junub tak niku mlebu omahe tak ora oleh. Wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun.
Wala junuban illa abiri sabilin hatta tasil. Lek durung ngadus mlebu omahe tok ora oleh. Aja jajal ibadah, salat gak oleh, maca Quran gak oleh. Padahal junub itu kan yo halal to ya. Halal. Malah kalau gelem aktif jaline dokter iso mengurangi gejala prostat prostat dan sing wedok lek gelem aktif niku awet enom. Ya nek. Lho kaya ngoten niku tok lho ora oleh. Apa maneh berlumuran barang haram. Makanya orang-orang yang makanannya tidak seleksi, tidak selektif, pakai barang haram. Niku dijak poso ya ora kuat, jak kerja, jak ibadah ya ora kuat. Makanya orang-orang yang tidak kuat poso itu bukan karena orangnya enggak sehat, orangnya gede-gede aja angkat-angkat barang ya kuat, semuanya kuat. Tapi kok ora kuat ya poso. Iku masalahnya niku. Nek jerone niku lho panganane. Masyaallah, kayak ngoten. Pengaruhi. Tapi sebutan global ini yang jelas bahayanya itu adalah 10 kemarin. Sekarang kalau kita tidak boleh makan barang haram dan ketika makan barang haram walaupun kita tidak tahu akan berpengaruh. Akan berpengaruh. Seperti yang saya sampaikan ceritanya Ibrahim bin Adham biasa sholat 1000 rakaat karena gara-gara ada kurma satu masuk di dalam wadahnya enggak dikembalikan. Apa yang terjadi? Keturun oreso sholat. Selesai Rozi gara-gara santri ini kali bolone dikai mangan terong hasil colong, aku hasil membeli yang ternyata enggak tahu, ternyata yang dibeli itu terong colongan. Niku mawon yo ngantuk usen enggak kuat. Mboten jane terong niku mboten ngantuk. Kakean niku. Jadi mboten krana terongin ya, tapi krana kakean. Mergo apa enak. Bola istifham baru sambel ngono kae terus anu enak, gak gelem prei. Kagak gelem prei akhire wareken. Nek warek yo ngantuk. Jane masih ora terong nek wareken yo. Lho sing niku lho. Pancene fudulil halal niku diomongno penak. Diamalno angel banget. Angel banget. Masyaallah. Apa maneh sing kaya tingkatane kula ngeten iki. Lek ora perang temenan angel bolak-balik namae wong keimangan. Wis kadang. Lagi kono mangan gak gelem sing duwe ya Rasulullah. Gak noran. Tapi terus-terusno yo jebol temenan. Lho teng mriku. Nah, terus sakniki wonten pertanyaan niki saking Imam Ghazali sing tekok ya Imam Ghazali. Umpama tekok uang yang uang pemberian pemerintah zaman sakniki. Omane uang pemberian caleg-caleg ngene niku lho dilungkas kan nek caleg-caleg ngene niku. Sakniki pun mulai pendekatan, Uang saking pemerintah niku napa halal? Famataqulu fi qabuli jawazi salasin fi hadhiz zaman. Bagaimana pendapatmu ya Imam Ghazali tentang menerima pemberian pemerintah pada zaman sekarang ini? Lek zaman Kanjeng Nabi gak masalah, jelas halal gak masalah. Tapi zaman sekarang niki uang-uang pemerintah niku belang-belang wis pokok sing penting enek dana. Halal napa boten? Fa'lam wurwasira. Anal ulama atau musni ulama iku ikhtalafu. Beda pendapat sapa ulama fi ing dalem nrimo hadiah, nrimo pawewehe sultan. Ya sing ora-orane ngono sing diterima saka sultan iki sedukokno ban apa tukokno apa ngente WC ngono wae. Aja digawe panganan. Sing dipangi panganan golek sing halal mawon. Faqala qaumun
sebagian ulama mengatakan kullu ma la yutayaqqanu annahu haramun falahu akhdhuh. Iki dirungokake. Kullu ma utas kabane perkara la yutayaqqanu kang ora den yakini apa ana temene mayu haramun falahu maka iku tetep kebiman akhdhu te ngalapma. Iki pendapat yang paling murah, paling sederhana. Sama dikai pejabat, dikai bupati, dikai apa disangoni. Lek sampean gak roh duwite niku saka haram, pokoke gak roh, gak yakin, ya halal. Tapi halal niki dari sisi fikih. Salah fikih itu artinya gak berdosa. Tapi untuk pengaruhi kalau memang ternyata terbukti haram akan berpengaruh. Dalam masalah urusan ubudiyah. Syekh Abdul Wahab Asy'arani kata qasidah. Kata sallallahu sirah dipun tangleti. Yi. Iku pelajaran Minhajus Saniyah. Kalau ada orang undangan, jak mangan, jak mayoran atau diteri niku yo. Ini wak teri niku enak. Tempe mawon tempe terian enak ngene. Nek kan dhewe ya rasa-rasen iki. Nek diteri niku ya enak ngene. Mergo saiki. Niku napa saged ketika ternyata sing diberikan niku haram, napa saged berpengaruh dhateng ati? Syekh Abdul Wahab Asy'arani jawab, lek kowe mangan perkara sing mendemi, gak ngerti lek niku mendemi, kira-kira kowe mendem apa ora? Ya panggah mendem. Ya cuma enggak bisa mergo ora ngerti, tapi mendeme ya panggah ngoten lho. Lho teng niku. Masyaallah. Terbukti sing keseraken nggih Syekh Razi. Syekh Razi niku punya majelis zikir wa taklim. Majelis taklim niku diarani majelis zikir, tapi majelis zikir belum tentu majelis taklim. Karena taklim niku nggih termasuk zikir. Kalau memang taklimnya niku diniati nglakoni perintah Gusti Allah. Sebab zikir niku yutlaku ala kulli ibadatin, semuanya ibadah disebut dengan zikir berdasarkan dawuh Allah wala taniya fi zikri idhaba ila fir'auna innahu tagha. Ojo sampai kowe Musa dan Harun kendo ing dalem nyampekno wahyu ingsun. Ternyata Allah Ta'ala menyebutkan nyampekno wahyu dengan kata zikir, sebab zikir niku yutlaku ala kulli ibadah, digunakan untuk semuanya ibadah, sedangkan menyampaikan wahyu niku paling api-api ibadah. Ketika diundang, yo giliran majelis zikir di tempat-tempat santri, ya biasa manakipan, ya biasa selawatan, kayak itu. Pengajian belum dimulai, zikir belum dimulai, istighosah belum dimulai. Rono adoh iki kaya mangan dhisik karo sing di omah. Lah mate dikai mangan, apa yang terjadi? Ngantuk kabeh. Ngantuk kabeh. Ya kiai ini bingung, repot ya lek. Lah ngantuk kabeh lek gak istighosah ya ngantuk ya apa piye? Dikek omongi ngaji ngantuk ya piye maneh? Apa sing diomongmu? Ngantuk. Yang jelas ora paham. Lek paham ora ngantuk. Tengere wong ngantuk. Ana wong ngaji krungu tapi ora paham. Berarti lek panjenengan ngono wong ngaji krungu tapi ora paham iku jadi wong ngantuk. Nah, ngantuk niku saka ngantok. Mangan tok. Ngantuk iku mangan tok. Lah, wah bingung Syekh Razi. Timbali santri ini. Iki piye cacah kancamu kok padha turu kabeh iki? Nggih mboten ngertos. Kok pakai mangan apa? Maksudnya niku panganane iku apa ora halal, iso kaya ngene ngoten. Mergo ngerti lek panganan halal niku marakno ngantuk, panganan haram niku marakno ngantuk. Terus beliau jawab,
Ngapunten Yai, sedanten apa yang telah saya kasihkan itu sudah saya teliti kehalalannya. Sing dereng kula teliti namung terong. Kula tumbas nang bakul, mboten ngertos, mboten kula tangleti, kula niki pundi. Jajal tek kono. Warani bakule. Pak, sampean tuku terong, tulak terong dugi pundi to, Pak? Kok iso kaya ngeten wong-wong padha ngantuk. Wis jaluk sepuro kula niku mboten gadah terong tapi butuh duit akhirnya nyolong. Lho. Walaupun dia membeli karo duit asli, tapi sing dituku niku barang colongan. Niki lho marakno ngantuk. Lah iki akhir bener ten Indonesia niku senajan to ora melok nyolong penadah niku kenek. Lah niki aja pisan-pisan panjenengan aku ora melok nyolong kok. Aja. Kadang-kadang dodol napa namine es dodol jajan nang sandinge wong utuk-utuk ngene kaya wong dungane. Ya duit kok enten iki kok. Aku ora melok judi kok aku dodol kok. Lah walaupun dodol wong duwe sing gawe tuku nggo nami iku duduk duwite apa enggak? Iki sing marakno peteng iki niku. Ngoten. Lajeng lek didelasaken niki ternyata betul. Mari ngono terus kon njaluk sepuro. Nangge sing dodok sing duwe terong, alhamdulillah sing duwe terong niku meneh. Akhire di sepuro dan malah justru diwenehi. Teku teronge sak sawahe dikekno ben ora nyolong terus dikeki luku karo dikeki khimar loro wis sampean ora usah nyolongan wis garapen iki kiai. Alhamdulillah iki nyolong barokah niku. Nggih nyolong barokah. Ya lek pas sing dicolong tiange kaya ngoten. Lek sing dicolongi wong bengi sepanjenengan nyolong dhisik dilepokno buwi ngono ya. Mari dikebuki terus diserano polisi ngono malah repot. Masyaallah. Lho niku. Makanya walau menerima uang dari pemerintahan niku lek gak yakin harame iku halal min haitsul fiqhu dari sisi fikih halal. Tapi dari sisi pengaruh didelok asli halal apa ora ngoten lho. Lek asli halal no problem, lek haram akan berpengaruh. Mulane gini kuwi ya lek pancen mencurigakan ya ora usah digawe mangan. Pulsa. Ge pulsa. Ngoten. Wis. Wa qala akharun ulama lain. Beliau berjawab niki sing kereng la yahillu ayakhudha malan yatahaqqaqu ma la yatahaqqaqu annahu halalun niki golongane wong sufi wong zuhud la ayakula yakhillu ra halal apa yakhudha ento ngalap sapa wong ma ing perkara la yatahaqqaqu ngara dadi nyata apa ana utamin halalun niki yang terkenal dapati Imam Ghazali tidak diperkenankan mengambil harta yang kecuali sudah jelas-jelas ketok halal. Lek sik mamang haram. Karena tak mayaribuk ilama layaribuk. Sehingga di dalam kitab fikih dirumuskan kita bekerja sama. Bekerja sama itu nyambut gawe. Dengan orang yang mayoritas hartanya niku haram. Boleh selama yang kita terima itu tidak nyata-nyata haram menurut yang pertama. Kedua, tidak boleh lek gak nyata-nyata halal. Niki pendapatnya wong sing sufi, wong sing zuhud. Lek secara fikih boleh cuma makruh. Makruh. Nah, ini bukan berarti lek ngono kerjasama karo non Islam gak boleh. Nggak ada. Bukan masalah urusan Islam atau non Islam wong ini ngentit apa ora. Kadang ya wong Islam tukang ngentit padha wae. Lah wong non Islam tapi jujur ya. Jadi bukan masalah Islam enggak. Masalah Islam enggak kan Nabi niku juga bekerja sama dengan orang non Islam. Malah dalam zaman jahiliyah Kanjeng Nabi niku kerjasama dengan saib. Saib niku wong kafir. Tapi akhirnya masuk Islam. Makanya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Asim Mu'tasim bahwa Kanjeng Nabi ditekani
sahabat Utsman kalih Zuhair. Ditekani nyowanaken sahabat Sa'ib mlebu Islam. Disebutaken kehebatane Sa'ib, kejujurane Sa'ib, kelomanane Sa'ib nang Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ana a'lamu bi Sa'ib minkuma. Aku iku lebih paham tentang Sa'ib daripada engkau wahai Umar, wahai Utsman, wahai Zuhair. Huwa syariki fi jahiliyah. Itu tempat kawan saya join kerjasama di dalam jahiliyah. Terus Sa'ib mengatakan, "Na'am ya Rasul, nikmat syarik anta, la tudari wa la tumari." Sebaik-baiknya teman bekerja sama niku panjenengan. Sifat Kanjeng Nabi niku la tudari. Tidak pernah menyembunyikan sesuatu apapun. Dikerja sama transparan. Rugi ya rugi, badi ya badi, dianu ngoten ora enek sing ditutup-tutupi. Makanya kerjasama yang baik itu ya transparan. Kedua, walatumari, selalu mengalah, enggak selalu merebut, enggak. Latudari walatumari. Lalu Sa'ib dawuh, aku Kanjeng Nabi dawuh. Ya Sa'ib, undur akhlaqaka fil jahiliyah fasna fil Islam. Lihatlah akhlakmu di jahiliyah dulu, saiki gawa nang Islam. Napa? Atimil fuqara wa akrimid dhaif. Atimil aitam wa akrimid dhaif. Kuwi biasane seneng ngekeki wong mangan fakir, wong ngekeki mangan wong fakir, ngekeki mangan wong yatim lan memuliakan tamu. Teruskan ini. Dari sini jelas bekerja sama dengan non-Islam itu enggak masalah, dan uangnya non-Islam itu bukan haram. Bukan mesti haram enggak. Ya masih non-Islam nek bekerja sama nek wong jujur, orang ngapusi ya halal. Masih mau kerja sama karo wong Islam nek ngentit ya haram. Gitu sing mlebu penjara niku wong Islam, wong kafir ta? Ora. Sing tukang korupsi niku lho. Nah niku ya wong Islam tak kurang lho kaya ngoten kerjasama karo mereka niku ya pakai haram ora. Iki aku mau Islam iku kiai, masih kiai padha ae. Mulai kiai terus semuanya halal ta ora. Loh, teng niku masyaallah. Kenapa kok tidak halal? Li'annal aghlaba karo temesune mayoritas fi hadzal usri ing dalam iki mangsa, padahal mangsane Imam Ghazali biyen tahun 500 niku berarti sik tahun 500 niku masane Umayyah pemerintahan Umayyah. Aiku ala amali salati ngatasi bondone sultan niku al haram. Krana akeh-akeh dalam masa niku bondone haram. Lek njukuk nang rakyat sak karepe dhewe. Pajak sak karepe dhewe. Biasa kan ana setoran ngoten nika. Zaman-zaman niku zaman kerajaan kan ngoten ana setoran nggawani gledekan jaluki cek masyarakat menika dijugoki. Sampai sing panen ora melok badhek lan jarani damen diteplok ledok panen ora melok badhek. Nggih sae gak gelem ya di sabeti ya ngoten niku lho haram nek ngoten. Wis. Niku alasane. Haram wal halal fi aidihim ma'dum aw aziz. Wal halal utai perkara halal ala fi aidihim ing dalam kekuasaane salatin iku makdumun ora enek sing halal blas ora-orane aw azizun utawa langka. Dadi bondone sultan niku sing halal niku langka banget, akeh-akeh haram. Akeh-akeh haram. Mergo njukuke paksaan. Kita mewajibkan masyarakat untuk membayar barang niku nek pancen memberikannya dengan tibin nafsin la khaufan wala hayaan.
Ikhlas ora krana isin, ora krana malu, halal. Tapi lek memberikannya karena takut, iki aku lek gak setor iso dikepuki dan seterusnya, haram. Wa iradatu sarfil masalih, walaupun tujuannya untuk kemaslahatan, la tusayyiru halalan, tidak akan bisa merubah sing asale haram menjadi halal. Duniki. Wa qala qaumun, menurut sebagian ulama berarti versi ketiga, inna silati salatini temesuni pira-pira pawewe sultan iku takhillu halalil ghani kedhi wong sugih wal fakiri idza lam yatahaqqaq ing dalem marikalane ora nyata apa anna temesuni pemberian iku haramun wa inna tabi'ata lan semene dosa iku alal mukti ngatasi wong sing aweh. Menurut pihak ketiga, baik wong sugih utawa wong melarat iku diperbolehkan menerima pemberian sultan kalau enggak nyata-nyata haram. Kalau ternyata haram, sing dosa sing ngekeki. Mungkin itu ora mlonjoku. Nah, niku sing dosa sing ngekeki. Balik seperti yang dalam aturaken niku halal dari sisi hukum fikih mawon. Mboten saji dari pengaruh tetap ningali ten ati. Kenapa kok sing dasare halal li anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kabilan nrimo sapa Kanjeng Nabi hadiyatal mikwakosi bikasrin mim maksudine kop mikwas wakosi ma'afat khilwawi wakos walkof wakosi Malikul Iskandariyah, Raja Iskandar. Alasan ulama yang melegalkan menerima pemberian sultan Kanjeng Nabi niku juga menerima hadiah dari Malik Iskandariyah. Malik Mikwa aku jenenge Mikwasah, Mikwakos. Niku raja di Iskandariyah. Raja Iskandariyah ini kota yang masyhur di pulau yang panjangnya niku lebarnya pulau niku 31 derajat. 31 derajat. Sak derajat niku 139 kilo. Nah, berarti 139 kilo kali 30 wis berapa wis hitungan dhewe wis ngono ae. Kok angel-angel ya. Tapi yang jelas gak sampai sak Jawa Timur no ya paling kan. Paling sak Jawa Timur. Di Arab niku kerajaan iki cilik-cilik. Pemerintahane kecil-kecil. Suyuti dalam muhadarahnya nukil sangka dawuh Hisam wa ghairihi mengatakan lama kanat sanata sitin minal hijrah bahasa Rasulullah Khatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu ilal mikwasah bi kitabin fihi Bismillahirrahmanirrahim Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal mikwasah azimil qibti salamun ala man ittaba'al huda amma ba'd. Surat ketika Kanjeng Nabi ini kirim surat nangge raja betul mikwakosah termasuk pemerintahan atau orang besar di tanah Kipti. Kirim surat Bismillahirrahmanirrahim Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila mikwakos adimil Kipti salamun ala man ittaba'al huda amma ba'du. Mudah-mudahan keselamatan terhadap orang yang mengikuti hidayah. Fa ini ad'uka bi ayatul Islam aslim taslam. Yu'tikallahu ajraka marratain. Tolong saya mengajak kepada kamu untuk mengajak Islam, masuklah Islam, kau akan selamat dan Allah akan memberikan pahala 2 kali lipat. Ya alal kitab ta'ala ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum la na'budallaha alla ta'budu illallah wa la nusyrika bi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallau wa qulu syahadu bi anna muslimun. Ikilah sing akhirnya pendapat yang mengatakan
orang batal megang Al-Qur'an iku gak apa-apa. Sebab iki tulisan Al-Qur'an dikirimkan oleh Rasulullah terhadap Raja Mikwasah yang jelas kafir. Nah, kafir mesti gak duwe wuzu lho ya. Nah, ini kan nanti kan akhirnya malah nyekel Quran niku. Nah, ini kan gak apa-apa toh ngoten. Niki sing memperbolehkan. Falama qara'u akhadhahu wa dhammahu ila sadri wa ja'ala bihaqqin min ajin wa khatama alaih. Sakwise diwaca terus dideleh nek dodoni dan dijadikan dideleh nangge ajin niku napa niku jenenge gading. Nek gading terus ditutup. Sumada'a katiban yaktubu bil arabiyah, kemudian memanggil juru sekretariat tulis, yaitu sekretaris jenderalnya untuk menulis Arabiah. Dikirimkan kepada Muhammad bin Abdullah minal Mikwasah Azimil Qibti. Salamun alaika amma ba'du qad qara'tu kitabak. Saya sudah baca kitabmu. Wa fahimtu ma zakarta. Saya sudah paham apa yang kau sebutkan. Wa ma tad'u ilaih, dan apa yang kau ajakkan padaku. Wa qad alimtu anna nabiyyan qad baqiya. Wa kuntu adzunnu annahu yakhruju minasyam. Wa qad akramtuka rasulaka. Aba'astu ilaika jariyataini lahuma makanun fil qibti azimun wa baghlatun syabha wa khimarun asba wa siyaban min qobata misra wa asalan mim bunniha. Nah, terus ini sudah saya baca dan saya sudah muliakan utusanmu untuk saya, dan sekarang saya mengirimkan kepada engkau sebuah jariyah. Dua jariyah niki wadon cantik luru. Nah, ini kita wong biyen karena budak wedok niku kan nggih dihadiahkan. Ini saya kirimkan hadiah wedok cantik-cantik, orang yang punya derajat yang agung, dan tak kasih bigol sing kelawu. Bligol niku binatang sing perpaduan antarane keledai dengan kuda. Lanangane kuda, mboke niku khimar. Iku anake jenenge bigol. Biglah. Lah nek kene jenenge apa kurang ngerti, ora tau enek masalahnya. Iku bahasa Arabnya biglah, nek kene wobro gedepro jarene. Ora enek. Terus dan saya kasih khimar sing klawu. Waqat akramtu ka rasulak. Ini wasiapan dan pakaian dari pakaian khas batik Qibti dan madu dari kebunnya. Wala maqaddima ala Rasulillah wa alamahu anakuna dzalika hadiyatun qabilahu Rasulullah. Setelahnya Rasulullah tahu semuanya itu adalah hadiah diterima oleh Rasulullah. Wa abqa intahu Mariyata ummu Ibrahim wa wahaba ukhtahali Jahmin bin Qais al-Abdi. Jenenge terus penuh hadiah ini adalah Maria dan saudaranya Maria. Sing Maria niku dipek karo Kanjeng Nabi, terus akhirnya gadah anak ingkang asma Ibrahim. Sing dulure Jariyah diparing hadiahno maneh nang Jahmin bin Qais al-Abdi. Terus bigolnya, nek bigol niku wau niku mang binatang perpaduan niku karo Kanjeng Nabi dijenengno dal-dal. Khimari dijenengno bakur. Dan madune niku sangat dikagumi oleh Rasulullah. Cara gampangan muwandi temenanan dan didongakno barokah. Lho, dalam hal ini Kanjeng Nabi kok nrimo hadiah wong kafir, hadiah raja. Oh, berarti boleh nrimo hadiah raja. Menurut yang memperbolehkan, kecuali kalau kita sudah tahu yang diberikan itu haram enggak oleh. Niki. Mulane Imam Ghazali kok dawaken kan untuk zaman sekarang. Zaman biyen iki wong jujur-jujur, tapi mbok saiki jan mbok ngoten. Misalnya iki kok idai alal halal ben wal haram biyen ma baina masubhat. Alasane
Terus wastakrodo lan golek utangan sapa Kanjeng Nabi minal Yahudi. Masya Allah, Kanjeng Nabi niku lho golek utangan saka Yahudi. Bahkan diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah niku istaro bin Yahudi to aman ila ajalin warahanaud dir'an lahu hadidun. Masya Allah. Ila dir'an lahu jadidun. Di Kanjeng Nabi niku utang panganan dengan jangka yang ditentukan dan menggadekan golek urung iso mbar gadekno klambi keri sing baru, klambi perang niku dia gadekno. Yahudi niku namine Abu Syahmin. Lah klambi keri niku digadekno panganan 30 sok saking gandum untuk keluargane Kanjeng Nabi. Masya Allah, sampai Kanjeng Nabi wafat tinggal dunia niku menurut Qol Asah durung disaur. Durung disaur terus akhirnya klambine niku ditebus kali Sidina Ali karemahu wajah. Ini lho, Kanjeng Nabi sik enggak ada utang kayak ngoten. Golek panganan lho, pados daran lho. Padahal niku raja, panglima perang dan afdhalul khalqi, kekasih Gusti Allah. Niku dahar sik utang. Panjenengan kan kaya ora tau to sampai utang beras ngadekno sarung ngono. Ngadekno sarung to ngadekno klambi mboten nate. Kanjeng Nabi kaya ngoten. Ora payu. Duwe sarung anyar kita utang beras 3 kilo ae sesuk. Mboten nate kita. Lha Kanjeng Nabi kaya ngoten masyaallah. 30 sok. 30 sok niku pira? Pan sak sok niku 2,5 kilo. Sekampangan 3 kilo. 3 kilo ping 30. Dadi 9 kilo mes sak kintal, gene sak kintal. Niku klambi siji. Digadekno masyaallah kayak ngoten. Padahal Gusti Allah pun nari nang Kanjeng Nabi kalau mau jurang di Mekah kita dadekno emas intan bermata untuk kamu Muhammad. Gak kersa. Milih sedina luwe sedina wareg niku Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi niku mboten nate. 2 dina wareg berturut-turut itu mboten nate. Pan sedina luwih sedina wareg sedina luwih sedina wareg. Lah kaya kula lan panjenengan ora tau luwih blas. Malah wareg sedhi tambahi terus dileboni terus kaya ngoten. Mulane kula lan panjenengan karo Kanjeng Nabi niku kacek setitik. Kacek setitik. Ade lek Kanjeng Nabi niku setitik dari kita setitik dari. Kanjeng Nabi titik sarine kita titik turu. Kanjeng Nabi titik istirahate kita titik istirahat. Niku bedane niku teng mriku.